Allah. Yuk diterusne yuk. Nadyan wadon saremi inumane banyu bane Kalem-kalem bahaya nduk. Kelingan anak jarene wis manang katurutan sing digadang biyen ninggal janji ning saiki apa gunung tak jadongi sakmo yen mendung tak samping gunung syukur bisa nyawang gunung desa dadi danggutnya Mas Aryo dene ora hilang dene padha lara lopo asta brata ayo Mbak joget Mbak. Lien ya janji saiki ono awas ning gunung tanjani saka jagung gunung itu tadi raja
padha lara Nyuwun sewu Pak Lurah Werngota ngenten nggih. Bapak Lurah Werngota. Oh, Pak Lurah mboten wonten kula aturi minggah Pak Lurah. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa nggih. Nggih, matur nuwun Mbak Marwan. Nggih, sami-sami wadalah. Weh, Dek anak-anakku we ya meri njaluk sawan ya. Oh iya no. Bapak Dalang Pripun? dimpet riyen nggih. Oh ya. Anak-anak. Ya. Angel mentok. Bapak, khusus ibu niki minta jauh. Wes. Pripun? Cium jauh no, cium jauh. Uti ampun marah nggih. Lho, sendale sing pundi? Hati-hati Mbah, hati-hati Mbah. Ayo. Oh, sendale kayak. Loh, mboten supe dalane, Pak. Oh, nggih, monggo. Kula terken apa pripun? Oh, nggih, sehat-sehat nggih, Bapak. Nggih, nyuwun pangestune. Atas-atas Pak, nggih. Alon Pak, alon. Mas aja mbok kei spotan digoyang-goyang kok wonge mandeg kon dalan. Iya. Nah. Wes ya. Atas-atas Mbah. Nggih, kalem mawon, kalem malem nggih, kalem. Nggih, Pak, awas Mas. Ya Allah. Aku lek musuh wong apa jenenge wong tuwek ki. Luar biasa semangate Mbah Marwan dik niken. Wah, luar biasa. Tasik gembira ria Loh, luar biasa. Aku tak selingi maca surat ya, Dek. Nggih, monggo Mas. Iki sugeng dalu Pak Dalang niki saking Bu Warsi. Wes ya. Nyuwun gending setunggal podang kuning, 2 lali janjine, 3 rengu. Matur nuwun Pak Dalang. Nah, ada lagi iki. Nyuwun gending saking Bapak Muroto RT 7. Nyuwun podang kuning, tembang kangen, lali janjine. Nah, niki pun jenengan milih sing pundi? Salah satu mengke tak kancani kok Sinten Astabrata. Milih sing pundi? Apa? Aku ki jane ada unek-unek yang aku sampaikan, Mas. Wah, iki. Apakah unek-uneknya? Lagune ki kesenenganku lagune jane. Oh, heeh. Aku ki pengen nyanyi, Mas. Oh, iya, no. Ketingi nganan-nganane iki aku pengen nyanyi. Nyanyi no wajibe sinden ki nyanyi kok. Nah, tapi aku pengennya duet. Duet apa? Duet ambek sampean. Duet apa? Duet lagune kae lho. Alah sing tak WA kae lah. Iso ngono. Ceblok. Anu wis. Cokro kembang. Aja sing angel-angel aja. Peh, lali aku. Lali lirike. Sampeyan buka lirike. Aja lali aku. Liyane wae. Liyane apa? Kadung aku mau ngapalne kuwe ah. Walah wis sinden hebat kok. Liyane apa ya? Apa? Sing langgam. Dewa Tresna. Dewa Tresna lho Rasmara apa? Dewa Tresna ae. Heeh, oke. Mau sing duet jane ana permintaan mau. Apa, Mas? Rondo Kempling mau ada permintaan jane sing lagu duet. Ndak usom lho wi. Liyane kuwi. Usune perawan ya. Heeh. Usume saiki kan lagune sing hit-hit sing nom-nom kan Cokro Kembang, Dewa Tresna, ada 1 2 piye 1 2 apa piye? Apa? Piye? 1 2 kan mboten duet to. Loh, kabeh lagu ki dike duet ki iso.
Aja, engko satu rapal aku. Oh iya, Aku aja. wong kuno kok. Dewa Tresno ae ya. Oke, heeh. Tanjakke ya, Mas. Oke. Engko sing terakhir iki engko salah satu lagune Dibawakan. tetep di iya anu lho ya. dong harus. Iki nuruti unek-unekku sik ngono lho. Sanggara Astra Brata ndak lali toh? Oke. Ngono apa jenenge kuwi mau? Ya engko. Mas Aryo iki maning guyu ae. Barki 1-2 ya, Dik. Oh iya, Barki Barki 1-2 ya. Oh 1-2 engko tak pilih kanca-kancaku engko joget anek tari latare. Oh, oke. Ah. Lek iso Jopin Ipin iki Mas pokoke, Mas. Ora. Mutar. Oh, Mas Bubuy. Iki wis ning atine terancam mesti ya. Wis ana sing terancam wis. Nyapa aku melok ki meng. Ayo Dewa Tresna. Monggo. Siap. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Celing. Masih ingat ya. Yo untuk lagu terakhir season limbuan. Iki Lagu aku terakhir. njaluk. apa lagunya? Sing mimpin joget ning depan Mas Ibra. Wah. Rokok Surya. Surya, ayo. Mas Ibra, Tio Cus. Ayo joget. Tali latar. Ora, malah penak wis tuwek iki. Ayo, Ibra, Mas Ibra, Mas Cus, atau Mas Aryo gak Mas Aryo? Ora. Terus Mas Adit, sing meking kae, sing terakhir Mas Alpan. Ya. Ayo. Enek 4 iki. Iki di live streaming lho, kondang kowe kok. Yo. Kelangan apa to riri ngono ya Mas ya. Ira berarti Plon. ciro lupat. Oh ya. 4. Duh. Alpan kok ora iso ngadeg to. Mas. Bejo. Ya Mas. Ditoto, Dik niken sing mimpin. Oke. Mimpin barisan. Ya Mas Alpat Hah? nek kene Mas Alpat. Cus mimpin nari. Yo wis ra apa-apa sak isane. Lagune 1-2 Dik niken. Sik Oh, 1-2. ditoto sik barisane sing rapi. Mas Alpan mohon maaf sampean awar-awar wong dodolan nek kono Mas. Peh aku masih gak ketok Mas. Sing nyanyi di atas ora apa-apa. Hati-hati. Oke lah, ditoto barisane. Sing depan pan iki aja ngruntel to, ngerti baris ora to? Ya. Langkah tegak maju. Sopo? Ya Lah iki. Ya Bocil diseselke. sitok ya, disesel ya. Diseselke. Ya. Yo, Siap. baris ya. Siap. Siap. Waduh. Gerak. Cang kemuka. Ya. Lencang kemuka Mas Dek. Ya. Lancang depan, gerak. Lancang depan nih piye to lancang depan nih? Ya. Le. Tegak, Dek. Tegak, gerak. Oke. Wes. Bar barisan jalan. Ya, cuma nyanyi. Kurang wae nyanyi. Wes pokoknya joget ngono ya. Mas. Ayo, 1-2. Yo, 1-2. Sak pira Mas nadane Mas? Ada diunggahne 1,5. Gak enak toh? 1,5 iki. Wis diunggahne siji. Ya. Wis tak pupo wingi. Oke. Rada diunggahne sitok enggak sih Mas? Wis tak pupo wingi. Oke, versi J iki, versi J. Kakinya di atas. Tangan. Salim dulu. Nek, wes nek. Lagi. Apa ngerokok
ngerokok Alpan. Alpan gak ngerokok lungguh. Ya. Sanguku endi sanguku? Ora. Cah cilik kok udut. Cah cilik kok sangen oleh. Oh, ngono kuwi. Dek niki kan duduk dulu. Oke, Iki ada request dari Karang Taruna Guyub Rukun. Ya kuwi Pak Toyo Lurah Sendang Bumen nek mboten klentu. Nggih, heeh. Kepareng kepengin minggah wonten ing pepanggungan. Wah iya, heeh. Ya teduk. Heeh. Waduh. Wah. Alhamdulillah. Wes. Kaya Raden Garutkaca nggih. Wilujeng dalu Bapak Sutoyo nggih. Pak Toyo nggih. Alhamdulillah. Lurah Sendang Bumen. Leres. Alhamdulillah. Matur nuwun sampun dipun berkahi, Pak. Nggih. Nggih, niki Lurah namung ping 3. Lah, ping 3 niku tegese pun dipercaya kalih masyarakat kok. Amin. Amin. Niki Nyun sewu bujange. Pripun, Bapak? Menika wekdalipun sangat singkat. Sangat singkat nggih. Soalipun sedaya menika peraturan. Ya. Peraturan pilih bujange niki mangke melanggar peraturan. Nggih. Wah jelas Bahaya. Induke jenengan dicabut. Lah nggih, seniman tak adukung, Pak. Nggih. Oke, nggih. Monggo badhe paring dawuh napa? Nyun sewu Bayu Cange Pripun? aja dipiliki. Mboten. Mboten usah kenalan, bilih pengen pirsa kula tangklet mawon dateng Bapak Slamet Raharjo utawi Buyati Toko. Oh, nggih. Nggih. Kula namung nderek mangayu bagya. Nggih. Anggenipun kagungan hajat Bapak Lurah beserta pangkat khususipun hajatipun warga masyarakat dusun Babatan anggenipun sodakoan mengeti cikal bakal ingkang babat dusun Babatan desa Werungotok. Betul. Mugi-mugi amal panjenengan ingkang sae kala wau dipun catet kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin, Pak. Sesampunipun sodakoan mengeti cikal bakal ingkang babat dusun Babatan tansah pinaringan slamet rahayu mboten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Amin. Kathah rezekine. Amin. Gampang gasar leh nyambut gawe. Amin. Rukun kalih anak bojone. Amin. Nyun sewu kula tak nyangoni ibu-ibu waranggono panjenengan bujange. Tepuk tangan untuk Pak Lurah Sendang Bumen Pak Toyo. Wah, niki Kyai Sembodo ki ngene iki. Saksok. Ya. Pangapunten Pripun? Pak Marwan kala wau usia sampun sepuh. Sepuh. Sampun ketinggalan zaman dereng ngertos hukume kepanggungan. Kepanggungan. Hukum panggung niku pripun, Pak? Nyawer. Nyawer. Siap, siap. Luar biasa iki. Wes jos. Pak Toyo jos pokoke. Piyayine Sembodo. Wah.
nek masalah bintang tamu keri-keri. Kok ngeten, Pak? Loh, soalipun ngaten. Pripun, Pak? Bintang tamu niku sampun menguasai sedaya gending-gending. Oh, Niki mangke gendinge khusus dibuka HP-ne gendinge Sarip Tambaoso. Engko nek iso sawerane akeh. Dalange apa njaluk disawer? Kula njaluk ditanggap mawon, Pak. Wong ngeten. Soale nek nyuwun dipun sawer Pak Ibu nggih. Kajenge disawer kalih panitia. Wes. Nggih no. Pripun Dik kan saguh Sik. mboten. Kula saged Bapak. Nggih. Tapi ngenteni setahun malih, Pak. Kale dereng kula apalne ngoten lho panjenengan kok nggih mboten sanjang kula. Kok mboten sanjang? Wonten lagu liyane napa mboten? Saniki HP-ne dipun repek, digoleki gending Sarip Tambaoso. Kuwi cerita kuno. Cerita kuno. Nggih. Nggih. Sing setunggal Loro Jonggrang. Wah. Ah, Rara Jonggrang Rara niku mawon, Pak. Suwae, Pak. Ya, Pak. sampean iki kelasnya bintang tamu. Wah. Kelasnya bintang tamu harus bisa. Ya bersyukur alhamdulillah dadi bintang tamu ning kok ya. Nggih, monggo. Sik dilungkas. Sik dhewe Loro Jonggrang. Jonggrang sampean